kok suwan Pak Didik pokoke kanthi lumunturing sih nugrahaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Agung sinurung saha anetepi reh darmaning sutresna. Oh ngono. Panjenengan ngawontenaken pagelaran menika muga-muga antuk berkahing Gusti Allah Mas Iqbal kalian Mbak Febriani nggih bebrayan tentrem ayem selawase Allahumma amin. Jadi mumpung menika genduk niken Salindri dereng sare. Lho melek ning kono kok sare. Jumeneng anda, jumeneng ngangge spot napa mboten ngangge manut panjenengan kula. Biasane tak spot iki terus carane kok ndadake spot to? Bareng ora ngangge spot iki malah dhek nyepot dhewe. Nyepot ki apa? Nyepot ki. Selamat pagi, Nduk. Selamat pagi. Alhamdulillah dereng ngantuk nggih. Alhamdulillah. Pun nangok napa dereng niki kula? Dereng. Dereng. Lah ngene mung napa nih?